Tekong saya bos Tekong. Aku lah nunggu tanggung jawab bos Tekong, bos Tekong, bos Tekong, bos Tekong. Masono siaran di Korea, Masono siaran di Korea, Masono siaran Korea, Masono siaran Korea. Jadi Tokaisa, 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 Tokaisa matur suwun. Awan bengi janji kakang tetanti anti. Orang iya teraben luru ganti. Noklis, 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 noklis. Gula terima selangsana. Najan urip noklis sayang sing paling eman. Aku kula ngerti kakang duwe anak rapi. Nanging kepriben kula ora bisa kelalen. Wis ngawes hubungane wis berlanjur segalane. Yang kula isi kula pengen digawe. Aku kakang Mas ono sing ana ning Korea sing paling eman. Masono, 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 masono. Duh Mas ono sing ana ning Korea paling eman. Ake rintangane, ake halangan. Alasan duwe anak lan rapi, wayuan kakang miwani. Masono seneng Korea, Oh sayang, bos Tekong. oh sayang, Ajawati kakang masih tetap sayang.